kan ada Pak Tris. Ijo-ijone, Cak. Ana meri mangani cengkeh engko sing keri nyumbange akeh. Ngono enggak? Yo. Wilujeng dalu para pami ya rasa pinaraka ingkang sakejo pangan sregeku warasan amirsani pakempalan kula campur sari CSGK la ingkang nama yo mijil saking playen Gunung Kidul Mas Harjono pimpinanipun sampun dados totolan cara menawi lepat nyuwun gonging lapangap sama redek ilang. Yo, ayo sing biyen yo iki maju lancar ya. Ya iki asline tenan yo. Ini syair untuk hiburan. Adula-duli dari Surabaya. CSGK sebagai iringan semoga terhibur tamu sekalian. Campur sari gunung kidul musik ditabuh apa nonton kumpul sirah lenggat lembut bergoyang pinggul penyanyi ayu-ayu saben gak ngibul gunung campur sari yo Mas Mantos sing miwiti laras kayeng regeng